selajengipun 1 jam berikutnya kita membahas tentang fadilah keutamaanipun Idul Fitri. Soalnya kula jenengan seringe bahasin apa keutamaanipun Ramadan, sampun sering dibahas. Tahun wingi nggih sampun kula bahas. Niki sing dereng inggih punika Idul Fitri dan nopo ingkang kedah kula jenengan lampahi saking Idul Fitri. Niki menawi wonten setunggal kalih pertanyaan tentang puasa Ramadan, monggo saderenge dipun lajengaken. Mboten enten, pun apal sedaya tentang Ramadan nggih? Alhamdulillah. Niki tentang fi bayani Idul Fitri. Membahas tentang keutamaanipun Idul Fitri. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Ramadhanu awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu idkun minan niran. Kula jenengan pun sering mireng dawuhipun Kanjeng Nabi bahwa awal pertama Ramadan itu adalah rahmat, tengahan adalah ampunan, dan akhirnya adalah terbebas dari api neraka. Lah niki pun tengahan apa mangke dalu niki tanggal pinten? Jenengan derek tanggal 13 napa tanggal 14? Dalem 13. Berarti jenengan posone nderek Selasa melok sing guri nggih. Lah benjing riyaya melok sing ngarep apa sing guri? Niki rada tuwa nakale Abu Nawas ae. Lah wong poso melok sing guri kok riyaya melok sing ngarep ape 28 tok sampean. Nggih, niki pun tengahan. Monggo kula jenengan sedaya tambah semangat, tambah semangat. Anggap setiap malam dari Ramadan adalah malam Lailatul Qadar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, innallaha yu'tiku fi kulli sa'atin min ramadhana minal laili wan nahari sittami'ati alfi atikin minan nar mimma istaujaba al-adzaba ila lailatul qadri wa fi lailatul qadri yu'tiku bi adadi man a'taqa min awali syahri wa fi yaumil fitri yu'tiku bi adadi man a'taqa fi syahri wa lailatul qadari. Allah memerdekakan setiap 1 jam dari bulan Ramadan. Jadi 21 hari 1 malam ada 24 jam, 24 saat. Setiap 1 jam dari bulan Ramadan Allah memerdekakan 600.000 orang yang dibebaskan dari api neraka. 600.000 orang yang dibebaskan dari api neraka. Dari orang yang berhak wajib masuk neraka. Sampai datangnya malam Lailatul Qadar. Saat malam Lailatul Qadar Allah memerdekakan seperti orang yang dimerdekakan mulai awal puasa. Jadi sak jam 600.000 ping 24 jam niku pinten sampai malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar jumlah wong awal sampai akhir sing dibebasno ditikelno, dibebaskan sampai malam hari raya Idul Fitri. Pada saat malam Idul Fitri Allah memerdekakan seperti awal bulan sampai malam Lailatul Qadar. Masya Allah. Ternyata dalan swarga niku nek ningali ngeten iki enteng. Allahumma. Kira-kira rak ya wis kecatut kabeh to nggih. Niki poso kabeh tenan to nggih. Nggih aja awet-awet poso lho. Kenging napa kok Kanjeng Nabi nyeritake hadis qudsi bilih Gusti Allah dawuh wa ana ajzibihi, aku dhewe sing bakal bales poso. Soale amalan liyane iso didelok menungso, salat iso didelok menungso, zakat iso didelok menungso. Napa malih iso didelok menungso, sing ora iso didelok menungso niku namung poso. Poso niku namung sing ngertos piyambake kali Allah. Ana lho wong ya melok sahur, Pak. Melok sahur. Terus jam 7 isuk sepatonan desinan. Kon niku terus mlebu warung. Warunge tulisane ditutup, tulisane ya, Pak. Tapi ngisore ana wong sepatonan pira iki, Pak? Klitak-klitik, klitak-klitik, klitak-klitik. Lah ngoten niku terus metu ngene-ngene, Pak. Ya teko omah ya malah buka, Pak. Lho ngoten niku sing ngeroh namung Allah. Karo awake dhewe. Mulane poso niku ganjarane mboten saged diitung. Perkara saking gedene Gusti Allah maringi ganjaran. An Anas bin Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saumul abdi mu'allakun bainas sama'i wal ardi hatta yu'addiya shadaqatal fitri
posone kawula niku digantungno antarane langit karo bumi, artine dereng ditampa sampai tiang nika ngedalne sedekah diarani zakat fitrah. Wa idza atta shadaqatal fitri ja'alallahu lahu janahaini akhdaraini yutiru bihima ila samai as-sabi'ah thumma ya'murullahu ta'ala ayyuj'ala fi qandil wa min qanadilil arsy hatta ya'tiya sahibah. Nalikane tiyang niki nglampahi zakat fitrah, Gusti Allah ndadekno zakat fitrah niki duwe suwiwi loro sing rupane ijo sing miber menuju langit ketujuh. Nuli Gusti Allah perintah ndadekno wadah saka pira-pira wadah ares sampai pangapunten posone tiyang menika diadahi, artine diterima kalih Allah. Zakat fitrah. Zakat fitrah niku nek teng mriki pinten? 2,5 kilo. Jenengan nek kepingin hati-hati estu niku 2,7 on ditambahi 2 on. Nek teng kitab Fathul Maqadir niku ukuran kene iku keciliken kaya-kaya, tapi aja ndarani sing 2,5 kilo ora sah to ya. Kula jenengan iki dadi wong sing ihtiyat, dadi wong sing ati. Budaya kula jenengan Ahlussunnah wal Jamaah niki budaya ihtiyat, budaya sing ati. Umpama lumrahe wong 2,5 kilo kok medhit men 2,5 kilo tenan yo tambahi ngoten lho maksude. 2,7 kilo atau 3 kilo niku langkung afdol. Pun niki fadilahe zakat fitrah. Zakat fitrah niku diparingaken sinten? Angsal diparingaken asnaf kabeh 8. Sinten? Fakir, miskin, mualaf, gharim wong sing duwe utang, amil, terus budak rokib, budak sing nyicil nomor itu sabilillah, nomor 8 ibnus sabil. Sabilillah iku wong sing berjuang di jalan Allah, wong sing berperang di jalan Allah. Ibnu sabil niku ya saiki ngono bocah lunga sing golek ilmu, cara bocah pondok, bocah kuliah sing lungane golek ilmu. Diparingne langsung afdol. Oh, ke ana wong ketoke fakir tenan, miskin tenan, kae afdol diparingne. Yatim angsal, sing penting yatim duafa, nek yatim sugih mboten angsal. Terus ki ana wong kebelut utang, ya langsung diparing afdol. Umpame diparingne amil angsal. Umpame diparingne panitia pemungut zakat. Panitia pemungut zakat niku musala masjid niku lho. Niku panitia pemungut zakat. Niku angsal. Wong panitia mawon tugase rak bagi. Tapi nek saged beras sing teng mriku siji mboten angsal dicampur. Karena kalau dicampur dimungkinkan ada beras yang kembali kepada mustahik. Misal ana wong fakir, miskin, mustahiku zakat, zakat ning kono dicampur dadi siji ditimbangi maneh. Niki berbahaya. Nek saged tambah kudu dijenengi supaya ora balik ning gone wonge dhewe. Saged dipahami nggih? Terus panitia zakat niki mboten angsal bagian kados amil, ora oleh mek bagian, tugase ngendum. Lah oleh apa, Pak? Ya oleh ganjaran. Wong dhek bagian andum. Amil niku orang yang membagikan selama 1 tahun, memang pekegaweane amil selama 1 tahun. Lah nek dadakan ngoten niku jenenge panitia, mboten penggawean pun kula lajengaken. Niki mangke kula bahas ada beberapa yang sering terjadi ingkang teng Idul Fitri tapi kadang-kadang pangapunten mboten cocok kalih syariat. Mangke kita bahas sareng-sareng. Kula lanjutaken. Qala Anas bin Malik, lil mukmini khamsatu ayatin. Wong mukmin iku duwe 5 hari raya. Al awalu kullu yaumin yamurru 'alal mu'mini wa la yuktabu 'alaihi dzambun fa huwa yaumu idin. Hari raya yang sebenarnya adalah hari raya itu orang yang mukmin di hari itu tidak melakukan dosa sama sekali. 1 hari 1 malam tidak melakukan dosa sama sekali, itulah hari raya yang pertama. Sing nomor loro. Wa tsani yaumul ladzi yakhruju fihi minad dunya bil imani wasyahadah wal ismati min kaidi syaitan fahuwa yaumu aidin. Yang kedua, hari raya yang sebenarnya itu hari raya saat kita kapundhut, keluarnya ruh dari jasad dan keadaan punya iman,
terjaga dari tipu daya setan, mati husnul khotimah. Itu adalah hari raya. Yang ketiga, itu al-yaumul ladzi yujawizu fihi syirat wa ya'manu min ahwalil qiyamah wa yukhallisu min aidil khusumi waz zabaniyah fa huwa yaumu aidin. Sing nomor 3, hari raya adalah ketika kita bisa melewati syirat dan selamat dari pekiwuh-pekiwuh dina kiamat, dan kita terbebas dari para malaikat yang menyiksa. Saat itu adalah hari raya. Sing nomor 4, warabi'u al-yaumul ladzi yadkhulu fihil jannah wa ya'manu minal jahim fa huwa yaumu aidin. Hari raya yang keempat adalah hari di mana kita masuk surga dan selamat dari neraka jahim. Wal khamisu yaumul ladzi yanzuru fihi ila rabbi fa huwa yaumu aidin. Dan yang terakhir, yang kelima, hari raya yang sejati adalah hari di mana kita bisa memandang Allah. Hari di mana kita bisa memandang Allah. Itu nikmat yang terbesar setelah ridhonya Allah adalah sing selalu dinantikan penduduk surga inggih punika giliran ningali Gusti Allah. Mugi-mugi kula jenengan saged ngraosaken 5 hari raya niki. Allahumma amin. An Wahab bin Munabbih qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa alaihi laknatu yusbihu fi kulli yaumin yusihu fi kulli yaumi aidin fayajtami'u ahlahu indahu. Iblis laknatullah niku nek dina riyaya Idul Fitri niku padha bengok-bengok, sambat-sambat, aduh sampai keluargane iblis padha ngumpul. Prajurit-prajurit iblis padha ngumpul, kene apa kok ketuane niki bengok-bengok. Fayaquluna ya sayyidana man aghdabaka inna idza nuksiruhu idzan nukassiruhu. Duh junjungan kita, pemimpin kita iblis, man aghdabaka, siapa yang membuatmu marah? Kalau ada yang membuatku marah, maka aku akan membuatnya menangis. Fayaqulu la syai'a walakinna Allah ta'ala qad ghafara li hadhil ummah fi hadzal yaum fa'alaikum antushiluhum bil ladzat wasyahawat wasyurbil khamri hatta yabghudahumullah. Ora ciri ketuane iblis. Aku ki bengok-bengok, atiku susah. Lah enten napa? Dina Idul Fitri iki Gusti Allah wis nyepuro dosa-dosane umat Muhammad kabeh, wis disepuro maring umat iki. Lah terus mulane aku susah beda ya ngono ya ini jebule wayah Idul Fitri dosane di sepuro. Sibukkan mereka dengan keenaan-keenaan, sibukkan mereka dengan syahwat-syahwat, sehingga cah nom-nom padha ngombe arak, sehingga wong tua-tua padha enak-enakan ing dalam malam Idul Fitri, sehingga Allah membenci mereka kembali. Mulane Bapak Ibu pangapunten, kadang-kadang kula jenengan malam Idul Fitri enten lare mabuk-mabukan napa mboten? Niku perkara iblis niku gelo nek Gusti Allah ngepuro dosane wong mukmin kabeh iki. Mulane padha dikon enak-enakan, pokon dikon apa? Ngombe minum-minuman keras. Fa'alal akili ayyamna'an nafsahu fi yaumil idi anis syahawati wal manahi wa yudawi ma'alat ta'at. Makane nek kula jenengan tiyang ingkang nggadahi akal monggo dicegah nalikane Idul Fitri, ayo nglanggengno taat, aja sampai nuruti kesenengan-kesenengan sing sifate duniawi. Mulane Mbah Yai Maimun Zubair niku nate wasiat, nek malam Idul Fitri masya 2 rakaat lakonono salat sunah. Ben gue iku ngerti nek malam Idul Fitri itu malam yang istimewa di mana umat Muhammad ini dosane wis diampuni kalih Allah. Pun kula lajengaken. Lah biasane enak-enakan sampai lali. Masya Allah malam Idul Fitri niku kaya-kaya dendam, pesta kesenangan, hari raya telah tiba, Ramadan selesai, seneng teman. Para sahabat Bapak Ibu riyen niku nggih kados kula jenengan, sahabat sing biasa-biasa ya seneng alhamdulillah. Puasa sebentar lagi selesai kok. Lah nek Abu Bakar As-Siddiq niku nangis. Nek wayah riyaya ngoten niku ndelik. Nek wayah anu ndelik. Ndelik kenging napa? Susah. Ya Allah, Ramadan telah berlalu, tamu sing agung, padha jenengan ditamoni tiyang ingkang mulya, terus tamune mantuk rak susah atine. Lah niki Ramadan iki tamu sing mulya, tamune mantuk, jenengan ya kudu susah kok tambah seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi mangke enten napa ingkang kedah dipun lampahi nalikane Idul
Fitri. Bismillahirrahmanirrahim. Ada beberapa nopo kesunahan sing kula jenengan lampahi. Kesunahan nalikane Idul Fitri sing pertama inggih punika disunahke adus saurunge mangkat salat Idul Fitri. Enten setunggalipun hadis An-Nafi' anna Abdullah bin Umar kana yagtasilu yaumal fitri qabla ayyadua ilal musalla. Abdullah bin Umar niki meniru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan Ibnu Umar ini beliau mandi sebelum berangkat ke tempat sholat. Mun ngertos nggih niate sholat adus Idul Fitri pripun? Nawaitul husla li'idil fitri sunnatan lillahi ta'ala. Mas ora apal nawaitu ora apa-apa, sing penting kula jenengan adus kaya aduse wong jenabat, banyu nemplek teng sirah, banyu nemplek teng badan pertama, teng atine batin muni niat ingsun adus krana arep nekani salat Idul Fitri krana Allah taala. Lah, kadang-kadang enten sing mboten adus niku hukume makruh, tapi nek adus hukume napa? Sunnah. Terus nek wayah riyaya niku nganggo klambi sing anyar napa klambi sing amoh? Sing anyar apa sing apik? Lho piye lah? Sing apik apa sing anyar? Laisal aid liman labisal jadid walakinnal aid liman ta'atuhu yazid. Ora diarani riyaya niku terus api-apian klambi, anyar-anyaran klambi. Sing diarani riyaya niku wong sing taate tambah apik, tambah apik, tambah apik. Tapi nganggo klambi anyar tetep hukume sunnah perkara Kanjeng Nabi nglampahi. Tuku klambi anyar niku sunnah, Bu. Anil Hasan Ibnu Ali qala amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil idaini annal bisa ajwadama najidu rawahu al-Baihaqi. Sayyidina Hasan bin Ali dawuh ngeten, Kanjeng Nabi perintah ning kita nalikane Idul Fitri dikongkon nganggo klambi sing paling apik sing mbok duweni. Lah sing paling apik sing mbok duweni berarti klambi napa? Sing apik apa sing anyar? Ya wis mbah pokoke ora kudu anyar, sing penting sing paling apik sing jenengan gadahi. Nek jenengan duwe sarung BHS karo Wadimor sing dienggo BHS apa Wadimore? Tambah promosi sampean. Nggih, pokok klambi sing apik, sarung sing apik. Nah, sing mboten angsal niku tabarruj. Tabarruj niku wong wedok nganggo perhiasan sing kaya tabarrujal jahiliyah, perhiasane wong jahiliyah. Apa tabarrujal jahiliyah? Pakaian-pakaiane wong jahiliyah. Nutupi aurat tapi bergelimangan, pangapunten nek wayah riyaya mboten sah nganggo gelang krimping. Wong ape salaman ngene dhisik ki lho apa? Iku pamer gelang apa salaman? Wayah ngerangkul kalung iki ketok-ketok nang ngene opo ngoten niku. Pun aja ibu-ibu aja tabarrujal jahiliyah, aja bermewah-mewahan. Tabarruj niku ada 4. Siji nganggo pakaian sing lekuk tubuhe ketinggal niku tabarruj. Nomor 2 nganggo pakaian sing nyolok niku tabarruj. Nyolok contoh Jaman biyen ana wong nek nganggo klambi abang ra ketok dhewe iki nek gak bojone kae reneh ngoten niku. Lah pokoke nyolok niku jenenge tabarruj. Sing nomor 3 buka aurat niku nggih termasuk napa? Tabarruj. Sing nomor 4 lekuk tubuhe ketinggal utawa pangapunten nek nganggo jilbab, jilbabe dudengno tapi gulune ketok. Lah niku jenenge napa? Tabarruj. Niku sing mboten angsal. Nek anyar sunnah. Mangke mantuk ndang jaluk nukokno klambi anyar. Hukume napa? Sunnah. Langsung dienggo alasan. Sunnah, Pak, sunnah, Pak. Pun kula lajengaken. Terus sing nomor pinten? 3. Sebelum kita berangkat menuju sholat Id, maka sunnah untuk memakan dulu.
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana la yaqdu yaumal fitri hatta yakula sab'a marrat. Kanjeng Nabi tidak pernah berangkat menuju sholat Id kecuali beliau memakan dulu kurma 7 butir. Jadi lah nek Kanjeng Nabi rak kurma daharane. Ora kok terus neng kene sampean kudu kurma, mboten, sing penting dahar. Memastikan bahwa yaumu idin yauma fihi hurrima alaihi saum. Hari raya Idul Fitri itu adalah hari di mana puasa itu diharamkan. Mulane sakderenge nglampahi salat kudu makan dulu. Biasanya nek kula lontong, bubur. Napa nek teng mriki? Teng mriki kupat. Wis. Pokok weteng niku nrimo. Wong Jawa niku pinter. Kopat karo lontong niku rak dihaluskan. Sehingga ketika kita sudah terbiasa puasa, gak tahu sarapan isuk niku terus kuat nek lontong nek kupat. Jenengan langsung sego. Walah langsung kena diare sampean. Nggih, dilatih dhisik. Berarti mangan kopat piro? 7. Oh, terus Kanjeng Nabi 7 terus sampean terok 7, ora kok terok 7ne sunah niku dahar kok kopat 7 iku lho. Kenemen. 7 iris nggih. Lah nek 7 iris nggih masuk akal kok kopat 7. Sampun bisa dipahami nggih? Ya, kadang-kadang tiyang niku saking senenge, saking nganggo ruko anyar, mangkat isu-isuan lali durung dahar yen. Pun sing nomor pinten berarti? Sekawan. An Jabir qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumu idin khalafa at-tariqa, rawahu al-Bukhari. Dipun ceritakan saking sahabat Jabir, Kanjeng Nabi ketika berangkat salat Id khalafa at-tariq, mengambil jalan yang berbeda antara pulang dan perginya. Masjidin jenengan teng mriki, griyane jenengan ngriko, budale kok kono, mulai kok kene. Nah, ngoten niku jenenge khalafa at-tariq, mengambil jalan yang berbeda. Nek masjid ning kene, mangkate mumet kene, mulai mumet kono. Nah, niku jenenge khalafa at-tariq, jangan mengambil yang sama. Terus Kanjeng Nabi nalikane berangkat sholat Id itu berjalan kaki. Makanya diusahakan sholat Id niku nek saged mboten beto kendaraan, tapi jalan kaki. Sing sehat nek kados kula bukan mlaku ya katok kula. Kados kula ya melampah tapi nggih mboten tebih. Nggih, nek saged berjalan kaki. Karena Kanjeng Nabi niku sunah. Jenengan pokok terok Kanjeng Nabi mawon. Ya Allah, anut Kanjeng Nabi cah daharien. Enak-enak tok ngene kok adus. Terus napa? Menggunakan pakaian yang terbaik. Sing nomor 3 makan. Wis mangan-mangan suweneng ngomong. Sing nomor 4 mengambil jalan yang berbeda. Terus niki sing jarang dilampahi tiyang. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ketika kita masuk malam hari raya, maka sempurnakanlah hitungan walitukabbirullaha ala ma hadakum. Maka bertakbirlah kalian atas apa yang Allah berikan petunjuk kepada kalian. Mulane disunnahno takbir jahar nalikane kula jenengan melampah. Dari mana? Mulai dari rumah sampai tempat musala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbir piyambak jahar. Utawa ya ngirisi kopat. Allahu akbar, Allahu akbar. Tapi takbir itu tidak harus di musala, tidak harus di masjid. Dimanapun kita berada, bertakbirlah. Takbirnya alon-alon apa banter? Nek teng hadise takbire banter kana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakhruju yaumil aidi. Yakhruju yaumal aidi. Fayukabbiru hatta ya'tiyal musalla wa hatta yaqdiya as-shalah. Fa idza qada as-shalah qata'a takbir. Rawahu Ibnu Abi Syaiban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika keluar dari rumah pada hari Idul Fitri, maka Rasulullah bertakbir. Jadi kaumah sampai nggon salat napa? Takbir. Takbirnya banter.
sampai di musola takbir dengan jahar, sampai masuk sholat, setelah sholat berhenti maka takbir sudah dihentikan. Kesunahan membaca takbir khusus Allah la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar sudah tidak disunahkan lagi. Lah niki kadang-kadang pangapunten khususipun takmir masjid, hadis niki jenengan pahami ngeten, beri kesempatan orang-orang mukmin untuk takbir jahar. Aja mbok pilih suarane sing penak tok, sing takbiran mau wong loro tok, sing liyane mau nerono Allah aja. Dikasih waktu. Contoh, sing suarane penak mimpin Allahu akbar Allahu akbar, terus mendek wong-wong bareng Allahu akbar Allahu akbar, ngoten aja kok mik dicekeli wong loro tok liyane mung meneng utawa takbir alon-alon. Saged dipahami nggih? Teng mriki biasane pripun? Gantian sing mimpin karo wong-wong. Wah, jenengan meraoske masyaallah niku getaran teng ati niku luar biasa. Apa nek sampean lunga ning Kalimantan gak iso mulai, tambah iso nangis bareng, Pak. Kula nate teng Lamongan. Iki kanggo imam-imam masjid. Tiang Lamongan niku ada satu kampung niku merantau sedaya, Pak. Lah kula khutbah teng mriku niku kaget. Soalnya mboten takbiran, Pak. Mulai bakto subuh infak sangking Kiai Mustain 10 juta mungkin berapa Al-Fatihah Al-Fatihah terus sampai sholat. Iki piye kok gak ono takbiran iki? Kula tangkleti kiyaine. Ji, kok mboten takbiran iki? Ngapunten Pak Yai, niki nggih mboten cocok karo syariat. Tapi tiang mriki ini medal sedaya. Ngumpul nek wayah Idul Fitri. Niki nyumbang yuk diumumno. Angsale 300 juta, Pak. Tapi gak takbiran. Alasane takbir wis bengi wis. Ya Allah, wis mbah sakat mbah. Oh, perkara saged bangun masjid nggih ngoten niku. Lah ngeten iki perlu dipahami bahwa disunahkan takbir. Nah, takbir niku wonten kalih. Ana takbir muqayyad sing tertentu sak badane salat, ana takbir sing mutlak sing dimanapun kita bisa takbir, kaya Kanjeng Nabi melampah antaraning dalem sampai nggon salat Kanjeng Nabi takbir. Mulane teng saben nggih takbir, teng pasar nggih takbir, teng dapur nggih takbir, teng radosan nggih takbir, numpak motor nggih takbir. Akhirnya kiai-kiai biyen gawe acara jenenge takbir keliling. Lah sakniki aja nglakoni. Soalnya takbir keliling saiki geden-gedenan sound, sing takbiran sound sisteme nganggo YouTube, terus wayah sinyale entek melokmu apa mati, wayah keterak sponsor, ketut sponsore, Pak. Lah wong sing ngetut nomuk reng-rengan tok ora maca takbir. Makanya niki kudu dirubah, budaya-budaya ingkang khilafus syara'ik ngeten iki dirubah. Mbah piye carane takbir? Pun kula lajengaken. Wis nomor pira? Nomor 1 adus, nomor 2 klambi anyar diiling-iling ae. Nomor 2 klambi anyar, sing nomor 3 makan, sing nomor 4 mengambil jalan yang berbeda, sing nomor 5 takbir. Takbiri jahar, takbiri nganggo takbir sing banter. Masuk jenengan mlaku teng pundi takbir jahar. Nek teng mriki pun sae ngoten sae, maksude sing suarane penak mimpin dhisik terus wong-wong bareng bar wi terus bareng ngoten niku sangge. Biasane mboten, Pak. Biasane mik loro suarane penak tok, sing liyane bar karo kontak ngantuk. Pun sing nomor 6 melakukan sholat qobliyah Idul Fitri. Bapak Ibu pangapunten, kula jenengan nek salat Id teng mriki teng lapangan apa teng masjid? Teng masjid. Nek Kanjeng Nabi biyen teng lapangan. Teng masjid angsal, nggih angsal. Lah yo golek lapangan yo angel. Kok ngaji ngeten yo untel-untelan ning ratan sampai ditutup ngeten iki. Wong golek lapangan yo angel. Terus lapangan saiki yo dikawari wedhus, Pak. Nek teng Arab ngeri kok lapangane rak mboten enten wedhuse, mboten enten anu nek teng mriki rawan cara kita niku anggite ya kepengin ning lapangan, tapi kadang-kadang ngoten niku lamur terus mboten kondusif. Tapi nek teng masjid rak pun sedaya pun ketata. Pun
teng lapangan nggih afdol, sae teng masjid nggih sae. Jenengan nek mlebet plek teng masjid salatono salat tahiyatal masjid, mboten salat qobliyah id. Paham nggih? Mboten salat qobliyah tapi salat tahiyatal masjid. Biasanya teng mriki ngentosi wektu duha mlebet napa pokok nek wis tuluk wis oleh salat langsung salat. Pas isyraq napa wis masuk waktu duha? Wah nek setengah pitu ya wis salat waktu duha ya. Nggih, mpun afdol, pun sae. Terus sing nomor 8 mboten angsal tabarruj. Dik wau pun kula tabarruj niku bersolek bagi wanita. Sing selajengipun nalikane Idul Fitri silaturahim salaman sae tapi nek karo mahrome. Nek jaler karo estri angsal napa mboten salaman? Angsal nek bojone kok mboten dhisik iki angsal dhisik. Bojo wedok njaluk sepura sing lanang tapi asline ngeten iki ora kok kudu Idul Fitri tok bendina njaluk sepura niku apik. Bojone sampean ya ngono nek wayah Idul Fitri njaluk sepura napa mboten? Wah kok mboten iki. Lah wong liya bojaluki sepura bojomu dhewe kok ora iki piye? Iseng. Wong lanang-lanang. Sok nek wayah Idul Fitri jenengan lungguh. Mboten. Lah mosok kok wong liya dijaluki sepura kok bojone dhewe ora iki piye? On. Nek mahram angsal salaman. Keranten budaya kita salaman, nek mahram angsal salaman. Bojo niku halal, maksudnya sing halal. Ibu halal, adik halal, bibi halal. Napa? Mertua halal. Mantu halal, itu mahram dari musyawarah. Mbah halal sak wain maksudnya bapak ibu ini wain safala wain ala. Maksudnya yo ibu sak mendhuwur, anak sak mengisor kok. Paham nggih maksudnya nggih? Salaman karo ibu halal, karo mbah wedok halal, karo buyut halal, karo canggah halal, karo wareng terus gantung siwur, udeg-udeg halal sampai gedang bosok halal. Nggih. Maksudnya ibu niku sak mendhuwur, anak ya sak mengisor. Pun. Nek bude bule halal. Nek minsanan haram. Ponakan halal, tapi nek empun masuk teng minsanan haram. Minsanan niku sepupu. Sepupu niku dulur duwe dulur ya padha duwe anak. Lah anake dulur karo anake dulur niki minsanan niki ojo salaman tapi nggih dianggap sok suci Pak Kiai. Memang itulah tatanan syariat yo dijelasno alon-alon. Lek apa kuwi taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Terus piye sampean teng mriki piye nek wayah salaman piye? Wah. Mosok padha-padha. Astagfirullah. Itu namanya tahniah. Apakah boleh mengucapkan ucapan selamat ketika Idul Fitri? Boleh. Itu namanya tahniah para sahabat dulu. Ketika hari raya Idul Fitri dan bertemu sesama sahabat, para sahabat menyampaikan taqabbalallahu minna wa minkum. Jadi ucapane para sahabat karo sahabat nalikane taqabbalallahu minna wa minkum. Kadang enten sing nambahi wa ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Semoga Allah menjadikan kami orang-orang yang kembali dan orang-orang yang beruntung. Kayak donga, mosok ketemu cocok gak ndongakno. Lah kosong-kosong menawa ya donga menawa. Apa muni taqabbalallahu minna wa minkum wa ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin. Akhire disingkat minal aidin wal faizin ngono tok. Nek teng Ponorogo teng ngene maratuwa, mulane kula nek njaluk bahal teng Ponorogo teng mertua niku mesti
nderekne ibu napa nderekne kakak? Wangil, Pak. Teng mriku niku wangil. Maksudnya ucapane niku wangil. Ngaturaken salamipun sedaya ahli salam, terus ngaturaken sedaya klub akeh, Pak. Kula nggih mendel mawon ngoten niku. Lah ning Bojonegoro padha karo tuntang kene kok. Petuk kanca ya. Bro, oke. Kosong-kosong yo ngene penake. Nah itu namanya apa? Tahniah. Apapun tahniah itu dilakukan oleh sahabat. Sahabat mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum. Kantun jenengan nderek sahabat taqabbalallahu minna wa minkum. Nderek wong tuntang kosong. Oke, wis. Apa kosong-kosong minal aidin wal faizin bid'ah? Nggih mboten. Esensinya adalah ucapan selamat bahwa kita sudah menyempurnakan ibadah puasa. Lah, bagaimana nek salaman karo tiyang sepuh? Enten nggih tiyang sepuh, maksudnya wong tua tapi ora mahram. Niki kantun jenengan, ulama-ulama ingkang ihtiyat niku nggih tetep menghindari najan sepuh. Keranten diharamkannya bersalaman bersentuhan kulit niku karena ada madinatus syahwat. Disangka wong lanang nek gegebokan nom donom niku ana syahwat. Tapi enten tiyang masuk karo wong tua bareng cek syahwat ya ana. Lah ihtiyat ngoten niku tetep nek saged ampun terus napa bersalaman. Terus ingkang salah malih inggih punika mengadakan hiburan-hiburan atas nama hari raya, baik dengan konser ataupun sesuatu yang nyebabno diluapkannya nafsu. Mbah konser apa wae atas nama hari raya, menyambut hari raya didatangi. Wah, katok isak mene, Pak, Masya Allah. Apa? Pantura. Pantura kono, Pak. Nggih. Apa pantai utara niku to nggih? Nggih. Lah nggih. Lah ngoten niku menyambutnya baik. Menyambut hari raya baik. Tapi sama dengan mencuci dengan air kencing. Mencucinya baik. Tapi kalau dicuci dengan air kencing, maka akan semakin kotor najis. Menyambutnya baik, napa-napane baik, tapi nek mungkarot niku mboten angsal. Wonten setunggalipun hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inni lam anha 'anil buka walakinni nahaitu an sautaini ahmaqaini fajiraini. Sungguh aku tidak melarang untuk menangis. Ketika ada suami meninggal nangis angsal-angsal, sewajarnya. Ketika ada ujian musibah, nangis angsal. Aku Rasulullah tidak pernah melarang menangis, tetapi aku melarang dari dua suara yang fajirain, yang maksiat keduanya. Napa niku? Sautin inda nikmati lahwin, sautin inda nikmatin, sautu inda nikmatin lahwun walaibun wa mazamirus syaiton. Suara ketika mendapatkan nikmat, ada lahwun, ada laib, ada musik-musik, suara-suara syaiton. Wa sautun inda musibatin latmu wujuhin wa syaqlu juyubin wa zinatu syaitonin. Dan suara ketika mendapatkan musibah, napui wajah, nyuwai klambi, dan rintihan-rintihan setan. Jadi ana loro swara sing dibenci karo Kanjeng Nabi. Inggih punika nalikane oleh nikmat seneng-seneng nganggo alat-alat musik, nganggo mazamiru syaiton. Sing nomor loro nalikane kena musibah napui wajah, nyuwai klambi karo ngerintih-ngerintih sambat-sambat kaya sambate setan. Lah dua suara niki ingkang dipun larang. Berarti hari raya monggo kula njenengan sedaya sambut dengan apa? Banyak amal soleh. Nek tengen kula sedekah padha ijol duwe anyar teng mriki usum napa mboten? Sampean anake wong sugih utawa sampean wong sugih dolan ning gone dulur kanca sing wong ora duwe, anake sampean disangoni ngoten niku dilarang napa angsal? Angsal, Pak, untuk menunjukkan nek awake duwe bateh. Tapi aja ajari njaluk. Le apa?
kok dolan ngene Pak Yai Mat Ghazali iki lho Le. Nek nyangoni akeh dhewe. Dibesiki kok aja lali. Bapak ditraktir. Lah ngoten niku. Aja latih anak kita untuk menjadi pengemis. Aja latih. Jangan jadikan itu mental pengemis. Tapi umpama bateh niki nyereng nyangoni aja ditolak. Soale aku yo tau cilik, aku yo tau ngrasakno. Aku nek dijak dolan bapak rono ke disangoni tak iling-iling ke batehku ngono. Tak kira sing nyangoni kuwi apa? Bateh. Sedekah diniati sedekah. Terus mboten angsal ghibah. Niki sing akeh biasane ngelumpuk terus mek apa? Sepurane ya kosong-kosong ya le. Krungu ta ora? Wis iki wis mulai. Pokok nek wis dikawiti le krungu ta ora wis bahaya. Niki ada 11 larangan dan kesunahan di dalam hari raya Idul Fitri. Mungkin ada 1-2 pertanyaan tentang hari raya niki. Monggo dipun tanyakan saderenge kula lajengaken beberapa riwayat hadis menerangkan tentang Kanjeng Nabi nyenengke anak yatim di waktu hari raya. Monggo. Mboten enten. Niki kula waosaken singkat mawon. Hukiyaan Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu kharaja li salatil Aidi wasibyanu yal'abuna wa fihim sabiyyun jalisun fi muqabalatihim wa alaihi thiyabun bidillatun wa huwa yabki. Rasulullah berangkat menuju salat Id. Kita bisa tahu padha karo zaman biyen ngantos zaman sakniki ketika salat Id bocah cilik-cilik dolanan do seneng tapi enten lare alit setunggal di sisi mereka niku nangis meneng klambene amoh elek piyambake nangis. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu ayyuhas sabiyyu malaka tubki malaka tabki falatal abu ma'ahum. Kanjeng Nabi tanglet, nak sampean kok nangis niki enten apa? Kanca-kancane nika dodolanan. Nang dolanan rono kok nangis? Falam ya'rifu as-sabiyyu. Bocah cilik niki mboten pirsa, mboten ngertos nek niku adalah Kanjeng Nabi. Faqala lahu ayyuhar rajul mata abi baina yaday Rasulillah fi ghazwati kadza wa tazawwajat ummi wa akalat amwali wa akhrajani zawjuha min baiti wa laysa li ta'amun wala syarabun wala thiyabun wala baitun. Nak, sampean kok nangis enten napa? Ki lho bocah-bocah udah dolanan, sampean ndang melu dolanan. Bocah cilik niki mboten ngertos nek niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Bocah cilik niki jawab, "Pak, kula niku nangis, bapak kula niku kapundhut mbelani Kanjeng Nabi. Bapak kula niku kapundhut perang nderek Kanjeng Nabi ing dalem peperangan. Lah, ibu kula nikah malih, bondo kula ditelasne, terus bojone ibu kula, bapak tiri niki ngusir kula saking griyane. Akhire kula niki mboten gadah dahar, mboten gadah unjukan, mboten gadah pakaian, mboten gadah kriya. Akhire tapi nek teng Jawa gak patek usum ya. Nek wong wedok ditinggal mati bojone ngoten niku nikahe biasane suwe apa cepet? Suwe wong wedok. Nek wong lanang ditinggal mati bojone nikahe dijawab-jawab dhewe lho piye jajalan. Ora dikai pendapat bapak bisa. Niki ana wong wedok nyiak-nyiakno anak yatime. Piyambake nikah malih terus bandane ditelasne falamma nazar tu al yauma ila sibyan zawil abai akhadatni musibatu abi falidzalika abki. Kula niki nek dinten riyaya ngeten niki ningali lare-lare digandengi bapake. Ngoten niku terus kula iling bapak kula sing sampun kapundhut niku lho sing nyebabne kula nangis. Ngoten. Fa akhadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi faqala lahu ya sabi hal tardon an akuna aban wa aisyata umman wa aliyan amman wal hasan wal husain akhwaini wa fatimah ukhtan laka. Fa arafa as-sabiyu annahu Rasulullah faqala limala ardo ya Rasulullah. Akhirnya Kanjeng Nabi langsung ngerangkul lare alit niki, cak yatim niki dicekel tangane. Cung, kowe ridho apa ora?
umpama aku dadi bapakmu, Sayyidah Aisyah dadi ibumu, Hasan Husain dadi dulurmu, kemudian Sayyidah Fatimah dadi dulurmu, kowe gelem apa ora? Akhirnya bocah cilik niki ngertos nek niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, napa ingkang boten nyebabaken kula ridho? Kula ridho ya Rasulullah. Akhirnya lare niki dipek anak karo Kanjeng Nabi. Fahamalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila manzilihi wa albasahu ahsana thiyab wa ashba'ahu wa zayyanahu wa tayyabahu fa kharaja sabiyu dhahikan mustabshiran. Akhirnya karo Kanjeng Nabi dibeto mantuk malih, diparingi sandangan enggal, dikengen dahar, dimulyakne, dikei perhiasan cara Masya Allah. Lare niki seweneng. Akhirnya piyambake niki langsung medal, guyu-guyu, asale nangis terus guyu-guyu derek dolanan bocah cilik-cilik. Falamma ra'ahu asyibyanu qalu lahu kunta qabla hadzal an tabki. Fama tilka syirtal ana masruran. Ditakoki karo kanca-kancane, "Leh, kowe mau kok nangis-nangis? Saiki kok guyu-guyu ki ana apa? Mau kok nangis-nangis saiki guyu-guyu?" Faqala kuntu ja'ian fasyabatu. Aku ki asale lesu saiki wareg. Wa kuntu arian falabistu. Aku mau udo saiki wis nganggo sandangan. Wa kuntu yatiman fakana Rasulullah abi wa Aisyatu ummi wal Hasan wal Husaini akhwai wa Aliun ammi wa Fatimah ukhti. Afala afrahu. Sedangkan aku saiki dek wingi aku yatim, dek mau aku yatim, saiki aku duwe bapak Rasulullah, Aisyah dadi ibuku, Hasan Husain dadi dulur loroku, Ali karo Fatimah dadi Ali dadi pamanku, Fatimah dadi dulur wadonku. Apa aku ora bangga? Apa aku ora seneng? Aku seneng. Koncone Faqala Asibyan, ya laita aba ana qatalu fi sabilillah fitil kal ghazwah. Cah cilik-cilik do muni, penak yo kowe duwe bapak Kanjeng Nabi. Ngene iki bapakku ndang mati ngono yo penak ngono. Jenenge bocah cilik padha karo bocah yatim dikei hadiah anake sampean nang ngisor, yo penak dikei hadiah ngono. Nek bapakku mati dikei hadiah. Akhire, Masya Allah. Falamma tufiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja ashabi wa huwa yahtu at-turab ala ra'sih. Fastaghatha wa qala al-an sirtu ghariban wa yatiman. Fadhamatu Abu Bakar As-Siddiq ila nafsihi radhiyallahu taala anhu. Sabatanipun Kanjeng Nabi kapundhut, keranten Kanjeng Nabi niki pangapunten. Kanjeng Nabi menangi Idul Fitri niku hanya 9 tahun, tak baleni, hanya 9 tahun. Jadi puasa Ramadan itu disyariatkan itu setelah Kanjeng Nabi hijrah tahun kedua. Jadi tahun kedua niki berarti Kanjeng Nabi puasa Ramadan niku 9 tahun. Wakila nek cara teng riwayat niku tahun kedua Hijriah baru puasa Ramadan diwajibkan. Asale mboten yang 13 tahun teng Mekah niku mboten. Berarti di periode Madaniyah, di periode Madani niki kula jenengan sedaya zaman sahabat riyen nembe diwajib naik poso. Akhirnya bareng Kanjeng Nabi kapundhut bocah cilik niki nangis karo nyekeli ngur-nguri anu susah atine ditangkleti Kanjeng Nabi kapundhut. Akhirnya bocah yatim niki dirumat kalih Abu Bakar As-Siddiq. Mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Al-Fatihah. Selajengipun 1 jam berikutnya kita membahas tentang fadilah keutamaanipun Idul Fitri. Soalnya kula jenengan seringe mbahasin apa keutamaanipun Ramadan, sampun sering dibahas. Tahun wingi nggih sampun kula bahas. Niki sing dereng inggih punika Idul Fitri dan nopo ingkang kedah kula jenengan lampahi saking Idul Fitri. Niki menawi wonten setunggal kalih pertanyaan tentang puasa Ramadan, monggo saderenge dipun lajengaken. Mboten enten, mpun apal sedaya tentang Ramadan nggih? Alhamdulillah. Niki tentang fi bayani Idul Fitri. Membahas tentang keutamaanipun Idul Fitri. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Ramadhanu awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu idkun minan niran. Kula jenengan pun sering mireng dawuhipun Kanjeng Nabi bahwa awal pertama Ramadan itu adalah rahmat, tengahan adalah ampunan, dan akhirnya adalah terbebas dari api neraka. Lah niki pun tengahan apa mangke dalu niki tanggal pinten? Jenengan derek
Tanggal 13 napa tanggal 14? Dalem 13. Berarti jenengan posone nderek Selasa melok sing guri nggih. Lah benjing riyaya melok sing ngarep apa sing guri? Niki rada tuwuh nakale Abu Nawas kae. Lah wong poso melok sing guri kok riyaya melok sing ngarep ape 28 tok sampean. Nggih, niki mpun tengahan. Monggo kula jenengan sedaya tambah semangat, tambah semangat. Anggap setiap malam dari Ramadan adalah malam Lailatul Qadar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yu'tiku fi kulli sa'atin min ramadhana minal laili wan nahari sittami'ati alfi atikin minan nar mimma istaujaba al-'adzaba ila lailatul qadri wa fi lailatul qadri yu'tiku bi adadi man a'taqa min awali syahri wa fi yaumil fitri yu'tiku bi adadi man a'taqa fi syahri wa lailatul qadri." Allah memerdekakan setiap 1 jam dari bulan Ramadan. Jadi 21 hari 1 malam ada 24 jam, 24 saat. Setiap 1 jam dari bulan Ramadan Allah memerdekakan 600.000 orang yang dibebaskan dari api neraka. 600.000 orang yang dibebaskan dari api neraka. Dari orang yang berhak wajib masuk neraka. Sampai datangnya malam Lailatul Qadar. Saat malam Lailatul Qadar Allah memerdekakan seperti orang yang dimerdekakan mulai awal puasa. Jadi sak jam 600.000 ping 24 jam niku pinten sampai malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar jumlah wong awal sampai akhir sing dibebasno, ditikelno, dibebaskan sampai malam hari raya Idul Fitri. Pada saat malam Idul Fitri Allah memerdekakan seperti awal bulan sampai malam Lailatul Qadar. Masya Allah. Ternyata dalan swarga niku nek ningali ngeten iki enteng. Allahumma kira-kira rak ya wis kecatut kabeh to nggih. Niki poso kabeh tenan to nggih. Niki aja awet-awet poso lho. Kenging napa kok Kanjeng Nabi nyeritake hadis qudsi bilih Gusti Allah dawuh wa ana ajzibihi, aku dhewe sing bakal bales poso. Soale amalan liyane iso didelok menungso, salat iso didelok menungso, zakat iso didelok menungso. Napa malih iso didelok menungso, sing ora iso didelok menungso niku namung poso. Poso niku namung sing ngertos piyambake kali Allah. Ana lho wong ya melok sahur, Pak. Melok sahur. Terus jam 7 isuk sepatonan desinan. Kon niku terus mlebu warung. Warunge tulisane ditutup, tulisane Pak. Tapi ngisore ana wong sepatonan pira iki, Pak? Klitak-klitik, klitak-klitik, klitak-klitik. Lah ngoten niku terus metu ngene-ngene, Pak. Ya teko omah ya malah buka, Pak. Lho ngoten niku sing ngeroh namung Allah. Karo awake dhewe, mulane poso niku ganjarane mboten saged diitung. Perkara saking gedene Gusti Allah maringi ganjaran. An Anas bin Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saumul abdi mu'allakun bainas sama'i wal ardi hatta yu'addiya shadaqatal fitri. Posone kawula niku digantungno antarane langit karo bumi, artine dereng ditampa sampai tiang nika ngedalne sedekah diarani zakat fitrah. Wa idza adda shadaqatal fitri ja'alallahu lahu janahaini akhdaraini yutiru bihima ila samai as-sabi'ah thumma ya'murullahu ta'ala ayyuj'ala fi qandil wa min qanadilil arsy hatta ya'tiya sahibah. Nalikane tiyang niki nglampahi zakat fitrah, Gusti Allah ndadekno zakat fitrah niki duwe suwiwi loro sing rupane ijo sing miber menuju langit ketujuh. Nuli Gusti Allah perintah ndadekno wadah saka pira-pira wadah ares sampai pangapunten posone tiyang menika diadahi, artine diterima kalih Allah. Zakat fitrah. Zakat fitrah niku nek teng mriki pinten? 2,5 kilo. Jenengan nek kepingin ati-ati estu niku 2,7 kilo on. Ditambahi 2 on. Nek teng kitab Fathul Maqadir niku ukuran kene iku keciliken kaya-kaya. Tapi aja ndarani sing 2,5 kilo ora sah lho ya.
kula jenengan iki dadi wong sing ihtiyat, dadi wong sing ati. Budaya kula jenengan Ahlussunnah wal Jamaah niki budaya ihtiyat, budaya sing ati. Umpama lumrahe wong 2,5 kilo kok medhit men 2,5 kilo tenan yo tambahi ngoten lho maksude. 2 kilo 7 on 3 kilo niku langkung afdol. Pun niki fadilahe zakat fitrah. Zakat fitrah niku diparingaken sinten? Angsal diparingaken asnaf kabeh 8. Sinten? Fakir, miskin, mualaf, gharim wong sing duwe utang, amil, terus budak rokib, budak sing nyicil nomor itu sabilillah, nomor 8 ibnus sabil. Sabilillah iku wong sing berjuang di jalan Allah, wong sing berperang di jalan Allah. Ibnu sabil niku ya saiki ngono bocah lunga sing golek ilmu, cara bocah pondok, bocah kuliah sing lungane golek ilmu. Diparingne langsung afdol. Oh, ke ana wong ketoke fakir tenan, miskin tenan, kae afdol diparingne. Yatim angsal, sing penting yatim duafa, nek yatim sugih mboten angsal. Terus ki ana wong kebelet utang, ya langsung diparing afdol. Umpame diparingne amil angsal. Umpame diparingne panitia pemungut zakat. Panitia pemungut zakat niku musala masjid niku lho. Niku panitia pemungut zakat. Niku angsal. Wong panitia mawon tugasnya rak bagi. Tapi nek saged beras sing teng mriku siji mboten angsal dicampur. Karena kalau dicampur dimungkinkan ada beras yang kembali kepada mustahik. Misal ana wong fakir, miskin, mustahiku zakat, zakat ning kono dicampur dadi siji ditimbangi maneh. Niki berbahaya. Nek saged tambah kudu dijenengi supaya ora balik ning gone wonge dhewe. Saged dipahami nggih? Terus panitia zakat niki mboten angsal bagian kados amil, ora oleh mek bagian, tugase ngendum. Lah oleh apa, Pak? Ya oleh ganjaran. Wong dhek bagian andum. Amil niku orang yang membagikan selama 1 tahun, memang pegaweane amil selama 1 tahun. Lah nek dadakan ngoten niku jenenge panitia, mboten penggawean. Pun kula lajengaken. Niki mangke kula bahas ada beberapa yang sering terjadi ingkang teng Idul Fitri tapi kadang-kadang pangapunten mboten cocok kalih syariat. Mangke kita bahas sareng-sareng. Kula lanjutaken. Qala Anas bin Malik, lil mukmini khamsatu ayatin. Wong mukmin iku duwe 5 hari raya. Al awalu kullu yaumin yamurru 'alal mu'mini wa la yuktabu 'alaihi dzambun fa huwa yaumu idin. Hari raya yang sebenarnya adalah hari raya itu orang yang mukmin di hari itu tidak melakukan dosa sama sekali. 1 hari 1 malam tidak melakukan dosa sama sekali, itulah hari raya yang pertama. Sing nomor 2. Wa tsani yaumul ladzi yakhruju fihi minad dunya bil imani wasyahadah wal ismati min kaidi syaitan fahuwa yaumu idin. Yang kedua, hari raya yang sebenarnya itu hari raya saat kita kapundhut, keluarnya ruh dari jasad dan keadaan punya iman, terjaga dari tipu daya setan, mati husnul khotimah. Itu adalah hari raya. Yang ketiga, watsalitsu al yaumul ladzi yujawizu fihi syirat wa ya'manu min ahwalil qiyamah wa yukhallisu min aidil khusumi waz zabaniyah fa huwa yaumu aidin. Sing nomor 3, hari raya adalah ketika kita bisa melewati syirat dan selamat dari pekiwuh-pekiwuh dina kiamat, dan kita terbebas dari para malaikat yang menyiksa. Saat itu adalah hari raya. Sing nomor 4, warabi'u al yaumul ladzi yadkhulu fihil jannah wa ya'manu minal jahim fa huwa yaumu idin. Hari raya yang keempat adalah hari di mana kita masuk surga dan selamat dari neraka jahim. Wal khamisu yaumul ladzi yanzuru fihi ila rabbi fa huwa yaumu idin. Dan yang terakhir, yang kelima, hari raya yang sejati adalah hari di mana kita bisa memandang Allah. Hari di mana kita bisa memandang Allah.
itu nikmat yang terbesar setelah ridhonya Allah adalah sing selalu dinantikan penduduk surga inggih punika giliran ningali Gusti Allah. Mugi-mugi kula jenengan saged ngraosaken 5 hari raya niki. Allahumma amin. An Wahab bin Munabbih qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa alaihi laknatu yusbihu fi kulli yaumin yusihu fi kulli yaumi aidin fayajtamiu ahlahu indahu. Iblis laknatullah niku nek dina riyaya Idul Fitri niku padha bengok-bengok, sambat-sambat, aduh sampai keluargane iblis padha ngumpul. Prajurit-prajurit iblis padha ngumpul, kene apa kok ketuane niki bengok-bengok. Fayaquluna ya sayyidana man aghdabaka inna idza nuksiruhu idzan nukassiruhu. Duh junjungan kita, pemimpin kita iblis, man aghdabaka, siapa yang membuatmu marah? Kalau ada yang membuatku marah, maka aku akan membuatnya menangis. Fayaqulu la syai'a walakinna Allah ta'ala qad ghafara li hadhil ummah fi hadzal yaum fa'alaikum an tushghiluhum bil ladzat wasyahawat wasyurbil khamri hatta yabghudahumullah. Ora ciri ketuane iblis. Aku ki bengok-bengok, atiku susah. Lah enten napa? Dina Idul Fitri iki Gusti Allah wis nyepuro dosa-dosane umat Muhammad kabeh, wis disepuro maring umat iki. Lah terus mulane aku susah beda ya ngono ya ini jebule wayah Idul Fitri dosane di sepuro. Sibukkan mereka dengan keenaan-keenaan, sibukkan mereka dengan syahwat-syahwat, sehingga cah nom-nom padha ngombe arak, sehingga wong tua-tua padha enak-enakan ing dalam malam Idul Fitri, sehingga Allah membenci mereka kembali. Mulane Bapak Ibu pangapunten, kadang-kadang kula jenengan malam Idul Fitri enten lare mabuk-mabukan apa mboten? Niku perkara iblis niku gelo nek Gusti Allah ngepuro dosane wong mukmin kabeh iki. Mulane padha dikon enak-enakan, pokon dikon apa? Ngombe minum-minuman keras. Fa'alal akili ayyamna'an nafsahu fi yaumil idi anis syahawati wal manahi wa yudawi ma'alat ta'at. Makane nek kula jenengan tiyang ingkang nggadahi akal monggo dicegah nalikane Idul Fitri, ayo nglanggengno taat, aja sampai nuruti kesenengan-kesenengan sing sifate duniawi. Mulane Mbah Yai Maimun Zubair niku nate wasiat, nek malam Idul Fitri masya 2 rakaat lakonono salat sunah. Ben kowe iku ngerti nek malam Idul Fitri itu malam yang istimewa di mana umat Muhammad ini dosane wis diampuni kalih Allah. Pun kula lajengaken. Lah biasane enak-enakan sampai lali, masya Allah malam Idul Fitri niku kaya-kaya dendam, pesta kesenangan, hari raya telah tiba, Ramadan selesai, seneng teman. Para sahabat Bapak Ibu riyen niku nggih kados kula jenengan, sahabat sing biasa-biasa ya seneng, alhamdulillah. Puasa sebentar lagi selesai kok. Lah nek Abu Bakar As-Siddiq niku nangis. Nek wayah riyaya ngoten niku ndelik. Nek wayah anu ndelik. Ndelik kenging napa? Susah. Ya Allah, Ramadan telah berlalu, tamu sing agung, padha jenengan ditamoni tiyang ingkang mulya, terus tamune mantuk rak susah atine. Lah niki Ramadan iki tamu sing mulya, tamune mantuk, jenengan ya kudu susah kok tambah seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi mangke enten napa ingkang kedah dipun lampahi nalikane Idul Fitri. Bismillahirrahmanirrahim. Ada beberapa napa kesunahan sing kula jenengan lampahi. Kesunahan nalikane Idul Fitri sing pertama inggih punika disunahke adus saurunge mangkat salat Idul Fitri. Enten setunggalipun hadis An-Nafi' anna Abdullah bin Umar kana yagtasilu yaumal fitri qabla ayyadua ilal musalla. Abdullah bin Umar niki meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Ibnu Umar ini beliau mandi sebelum berangkat ke tempat sholat. Mun ngertos nggih niate sholat adus Idul Fitri pripun? Nawaitul husla li'idil fitri sunnatan lillahi ta'ala.
Mas ora apal nawaitu ora apa-apa, sing penting kula jenengan adus kaya aduse wong jenabat, banyu nemplek teng sirah, banyu nemplek teng badan pertama, teng atine batin muni niat ingsun adus krana arep nekani salat Idul Fitri krana Allah taala. Lah, kadang-kadang enten sing mboten adus niku hukume makruh. Tapi nek adus hukume napa? Sunnah. Terus nek wayah riyaya niku nganggo klambi sing anyar napa klambi sing amoh? Sing anyar apa sing apik? Lho piye lah? Sing apik apa sing anyar? Laisal aid liman labisal jadid walakinnal aid liman ta'atuhu yazid. Ora diarani riyaya niku terus api-apian klambi, anyar-anyaran klambi. Sing diarani riyaya niku wong sing taate tambah apik, tambah apik, tambah apik. Tapi nganggo klambi anyar tetep hukume sunnah perkara Kanjeng Nabi nglampahi. Tuku klambi anyar niku sunnah, Bu. Anil Hasan Ibnu Ali qala amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil idaini annal bisa ajwadama najidu rawahu al-Baihaqi. Sayyidina Hasan bin Ali dawuh ngeten, Kanjeng Nabi perintah ning kita nalikane Idul Fitri dikongkon nganggo klambi sing paling apik sing mbok duweni. Lah sing paling apik sing mbok duweni berarti klambi napa? Sing apik apa sing anyar? Ya wis mbah pokoke ora kudu anyar, sing penting sing paling apik sing jenengan gadahi. Nek jenengan duwe sarung BHS karo Wadimor sing dienggo BHS apa Wadimore? Tambah promosi sampean. Nggih, pokok klambi sing apik, sarung sing apik. Nah, sing mboten angsal niku tabarruj. Tabarruj niku wong wedok nganggo perhiasan sing kaya tabarrujal jahiliyah, perhiasane wong jahiliyah. Apa tabarrujal jahiliyah? Pakaian-pakaiane wong jahiliyah. Nutupi aurat tapi bergelimangan. Pangapunten nek wayah riyaya mboten sah nganggo gelang krimping. Wong ape salaman ngene dhisik ki lho apa? Iku pamer gelang apa salaman? Wayah ngerangkul kalung iki ketok-ketokno ngene opo ngoten niku. Pun aja ibu-ibu aja tabarrujal jahiliyah, aja bermewah-mewahan. Tabarruj niku ada 4. Siji nganggo pakaian sing lekuk tubuhe ketinggal niku tabarruj. Nomor 2 nganggo pakaian sing nyolok niku tabarruj. Nyolok contoh di zaman biyen ana wong nek nganggo klambi abang ra ketok dhewe iki nek bojone kae reneh ngoten niku. Lah pokoke nyolok niku jenenge tabarruj. Sing nomor 3 buka aurat niku nggih termasuk napa? Tabarruj. Sing nomor 4 lekuk tubuhe ketinggal utawa pangapunten nek nganggo jilbab, jilbabe dudengno tapi gulune ketok. Lah niku jenenge napa? Tabarruj. Niku sing mboten angsal. Nek anyar sunnah. Mangke mantuk ndang jaluk nukokno klambi anyar. Hukume napa? Sunnah. Langsung dienggo alasan. Sunnah, Pak, sunnah, Pak. Pun kula lajengaken. Terus sing nomor pinten? 3. Sebelum kita berangkat menuju sholat Id, maka sunnah untuk memakan dulu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana la yaghdu yaumal fitri hatta yakula sab'a marrat. Kanjeng Nabi tidak pernah berangkat menuju sholat Id kecuali beliau memakan dulu kurma 7 butir. Jadi lah nek Kanjeng Nabi rak kurma daharane. Ora kok terus neng kene sampean kudu kurma mboten, sing penting dahar. Memastikan bahwa yaumu idin yauma fihi hurrima alaihi saum. Hari raya Idul Fitri itu adalah hari di mana puasa itu diharamkan. Mulane sakderenge nglampahi salat kudu makan dulu. Biasanya nek kula lontong, bubur. Napa nek teng mriki? Teng mriki kupat. Wis.
Pokok weteng niku nrimo. Wong Jawa niku pinter. Kopat karo lontong niku rak dihaluskan. Sehingga ketika kita sudah terbiasa puasa, gak tahu sarapan isuk niku terus kuat nek lontong nek kopat. Jenengan langsung sego. Walah langsung kena diare sampean. Nggih, dilatih dhisik. Berarti mangan kopat piro? 7. Oh, terus Kanjeng Nabi 7 terus sampean terok 7 ora kok terok 7 sunah ini ku dahar kok kopat 7 iku yo kenemen. 7 iris nggih. Lah nek 7 iris nggih masuk akal kok kopat 7. Sampun bisa dipahami nggih? Ya, kadang-kadang tiang niku saking senenge, saking nganggo ruko anyar, mangkat isu-isuan lali durung dahariyin. Pun sing nomor pinten berarti? Sekawan. An Jabir qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumu idin khalafa at-tariqa rawahu al-Bukhari. Dipun ceritakan saking sahabat Jabir, Kanjeng Nabi ketika berangkat salat Id khalafa at-tariq, mengambil jalan yang berbeda antara pulang dan perginya. Masjidin jenengan teng mriki, griyane jenengan ngriko, budale kok kono, mulai kok kene. Nah, ngoten niku jenenge khalafa at-tariq, mengambil jalan yang berbeda. Naik masjid ning kene, mangkate mumet kene, mulai mumet kono. Nah, niku jenenge khalafa at-tariq, jangan mengambil yang sama. Terus Kanjeng Nabi nalikane berangkat sholat Id itu berjalan kaki. Makanya diusahakan sholat Id niku nek saged mboten beto kendaraan, tapi jalan kaki. Sing sehat nek kados kula bukan mlaku ya katok kula. Kados kula ya melampah tapi nggih mboten tebih. Nggih, nek saged berjalan kaki. Karena Kanjeng Nabi niku sunah. Jenengan pokok terok Kanjeng Nabi mawon. Ya Allah, anut Kanjeng Nabi cah dahariyin. Enak-enak tok ngene kok adus. Terus napa? Menggunakan pakaian yang terbaik. Sing nomor 3 makan. Wis mangan-mangan suweneng ngomong. Sing nomor 4 mengambil jalan yang berbeda. Terus niki sing jarang dilampahi tiyang. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ketika kita masuk malam hari raya, maka sempurnakanlah hitungan walitukabbirullaha ala ma hadakum. Maka bertakbirlah kalian atas apa yang Allah berikan petunjuk kepada kalian. Mulane disunahno takbir jahar nalikane kula jenengan melampah. Dari mana? Mulai dari rumah sampai tempat musala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbir piyambak jahar. Utawa ya ngirisi kopat. Allahu akbar, Allahu akbar. Tapi takbir itu tidak harus di musola, tidak harus di masjid, dimanapun kita berada bertakbirlah. Takbirnya alon-alon apa banter? Nek teng hadise takbire banter kana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakhruju yaumil aidi, yakhruju yaumal aidi, fayukabbiru hatta ya'tiyal musalla wa hatta yaqdiya as-shalah fa idza qada as-shalah qata'a takbir rawahu Ibnu Abi Syaiban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika keluar dari rumah pada hari Idul Fitri, maka Rasulullah bertakbir. Jadi kaumah sampai nggon salat napa? Takbir. Takbirnya banter. Sampai di musola takbir dengan jahar. Sampai masuk salat, setelah salat berhenti, maka takbir sudah dihentikan. Kesunahan membaca takbir khusus Allah la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sudah tidak disunahkan lagi. Lah, niki kadang-kadang pangapunten khususipun takmir masjid. Hadis niki jenengan pahami ngeten. Beri kesempatan orang-orang mukmin untuk takbir jahar. Aja mbok pilih suarane sing penak tok, sing takbiran mung wong loro tok, sing liyane mau nerono Allahu akbar. Aja. Dikasih waktu. Contoh, sing suarane penak mimpin Allahu akbar Allahu akbar, terus mendek wong-wong bareng Allahu akbar Allahu akbar. Ngoten aja kok mik dicekeli wong loro tok liyane mu meneng utawa takbir alon-alon. Saged dipahami nggih?
Teng mriki biasane pripun? Gantian sing mimpin karo wong-wong. Wah, jenengan meraos ki masyaallah niku getaran teng ati niku luar biasa. Apa nek sampean lunga ning Kalimantan gak iso mulai, tambah iso nangis bareng, Pak. Kula nate teng Lamongan. Iki kanggo imam-imam masjid. Tiang Lamongan niku ada satu kampung niku merantau sedaya, Pak. Lah kula khutbah teng mriku niku kaget. Soalnya mboten takbiran, Pak. Mulai bakto subuh infak sangking Kiai Mustain 10 juta mungkin-mungkin berapa Al-Fatihah Al-Fatihah terus sampai sholat iki piye kok gak ono takbiran iki lho tangkleti kiyaine ji kok mboten takbiran iki ngapunten Pak Yai niki nggih mboten cocok karo syariat tapi tiang mriki ini medal sedaya ngumpul nek wayah Idul Fitri niki nyumbang yuk diumumno angsale 300 juta Pak. Tapi gak takbiran alasane takbir wis bengi wis ya Allah wis mbah bakal mbah oh perkara saged bangun masjid nggih ngoten niku lah ngeten iki perlu dipahami bahwa disunahkan takbir nah takbir niku wonten kalih ana takbir muqayyad sing tertentu sak badane salat ana takbir sing mutlak sing dimanapun kita bisa takbir kaya Kanjeng Nabi melampah antaraning dalem sampai nggon salat Kanjeng Nabi takbir mulane teng saben nggih takbir teng pasar nggih takbir teng dapur nggih takbir teng radosan nggih takbir numpak motor nggih takbir akhirnya kiai-kiai biyen gawe acara jenenge takbir keliling lah sakniki aja nglakoni soalnya takbir keliling saiki geden-gedenan sound sing takbiran sound sisteme nganggo YouTube terus wayah sinyale entek melok apa mati wayah keterak sponsor ketut sponsore Pak lah wong sing ngetut nomuk reng-rengan tok ora maca takbir makanya niki kudu dirubah budaya-budaya ingkang khilafus syara'i ngeten iki dirubah mbah piye carane takbir pun kula lajengaken wis nomor pira nomor 1 adus nomor 2 klambi anyar diiling-iling ae nomor 2 klambi anyar sing nomor 3 makan sing nomor 4 mengambil jalan yang berbeda sing nomor 5 takbiri jaher takbiri nganggo takbir sing banter masuk jenengan mlaku teng pundi takbir jaher nek teng mriki pun sae ngoten sae maksude sing suarane penak mimpin dhisik terus wong-wong bareng bar wi terus bareng ngoten niku sangge biasane mboten Pak biasane mik loro suarane penak tok sing liyane bar karo kontak ngantuk pun sing nomor 6 melakukan sholat qobliyah Idul Fitri Bapak Ibu pangapunten kula jenengan nek salat Id teng mriki teng lapangan apa teng masjid? Teng masjid. Nah, Kanjeng Nabi biyen teng lapangan. Teng masjid angsal, nggih angsal. Lah yo golek lapangan yo angel. Wong ngaji ngeten yo untel-untelan ning ratan sampai ditutup ngeten iki. Wong golek lapangan yo angel. Terus lapangan saiki yo dikawari wedhus, Pak. Nek teng Arab ngriko lapangane rak mboten enten wedhuse, mboten enten anu nek teng mriki rawan cara kita niku anggite ya kepengin ning lapangan tapi kadang-kadang ngoten niku lamur terus alah mboten kondusif tapi nek teng masjid rak pun sedaya pun ketata pun teng lapangan nggih afdol sae teng masjid nggih sae jenengan nek mlebet plek teng masjid salatono salat tahiyatul masjid mboten salat qobliyah Id paham nggih mboten salat qobliyah tapi salat tahiyatul masjid biasanya teng mriki ngentosi wektu duha mlebet napa pokok nek wis tuluk wis oleh salat langsung salat pas isyraq napa wis masuk waktu duha nek setengah 7 ya wis salat waktu duha ya nggih pun afdol pun sae terus sing nomor 8 mboten angsal tabarruj dik wau pun kula tabarruj niku bersolek bagi wanita sing selajengipun nalikane Idul Fitri silaturahim
salaman sae tapi nek karo mahrome. Nek jaler karo estri angsal napa mboten salaman? Angsal nek bojone kok mboten dhisik nggih, angsal dhisik. Bojo wedok njaluk sepura sing lanang, tapi asline ngeten iki ora kok kudu Idul Fitri tok, bendina njaluk sepura niku apik. Bojone sampean ya ngono, nek wayah Idul Fitri njaluk sepura napa mboten? Wah, kok mboten iki piye? Lah wong liya bojaluki sepura bojomu dhewe kok ora iki piye? Iseng. Wong lanang-lanang. Sok nek wayah Idul Fitri jenengan lungguh. Ngoten. Lah mosok kok wong liya dijaluki sepura kok bojone dhewe ora iki piye? Nek mahram angsal salaman. Keranten budaya kita salaman, nek mahram angsal salaman. Bojo niku halal, maksudnya sing halal. Ibu halal, adik halal, bibi halal. Napa? Mertua halal. Mantu halal, itu mahram dari musyawarah. Mbah halal wa in, maksudnya bapak ibu ini wa in safala wa in ala. Maksudnya yo ibu sak mendhuwur, anak sak mengisor kok. Paham nggih maksudnya nggih? Salaman karo ibu halal, karo mbah wedok halal, karo buyut halal, karo cangga halal, karo wareng, terus gantung siwur, udek-udek halal, sampai gedang bosok halal. Nggih. Maksudnya ibu niku sak mendhuwur, anak ya sak mengisor. Nek bude bule halal. Nek minsanan haram. Ponakan halal, tapi nek empun masuk ten minsanan haram. Minsanan niku sepupu. Sepupu niku dulur duwe dulur ya padha duwe anak. Lah anake dulur karo anake dulur niki minsanan, niki ojo salaman, tapi nggih dianggap sok suci Pak Kiai. Memang itulah tatanan syariat, yo dijelasno alon-alon. Lek apa kuwi? Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Terus piye? Sampean teng mriki piye? Nek wayah salaman piye? Mosok padha-padha. Astagfirullah. Itu namanya tahniah. Apakah boleh mengucapkan ucapan selamat ketika Idul Fitri? Boleh. Itu namanya tahniah para sahabat dulu. Ketika hari raya Idul Fitri dan bertemu sesama sahabat, para sahabat menyampaikan taqabbalallahu minna wa minkum. Jadi ucapane para sahabat karo sahabat nalikane taqabbalallahu minna wa minkum. Kadang enten sing nambahi wa ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Semoga Allah menjadikan kami orang-orang yang kembali dan orang-orang yang beruntung. Kayak donga, mosok ketemu cocok gak ndongakno. Lah kosong-kosong menawa ya donga menawa. Apa muni taqabbalallahu minna wa minkum wa ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Akhire disingkat minal aidin wal faizin ngono tok. Nek teng Ponorogo teng ngene maratuwa, mulane kula nek njaluk bahal teng Ponorogo teng mertua niku mesti nderekne ibu napa nderekne kakak. Wangil, Pak. Teng mriku niku wangil. Maksude ucapane niku wangil. Ngaturaken salamipun sedaya ahli salam, terus ngaturaken sedaya klub akeh, Pak. Kula nggih mendel mawon ngoten niku. Lah ning Bojonegoro padha karo tuntang kene kok. Petuk kanca ya. Bro, oke. Kosong-kosong ya ngene penake. Nah itu namanya apa? Tahniah. Apapun tahniah itu dilakukan oleh sahabat. Sahabat mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum. Kantun jenengan nderek sahabat taqabbalallahu minna wa minkum. Nderek wong tuntang kosong. Oke, wis. Apa kosong-kosong minal aidin wal faizin bid'ah? Nggih mboten. Esensinya adalah ucapan selamat bahwa kita sudah menyempurnakan ibadah puasa. Lah, bagaimana nek salaman karo tiyang sepuh? Enten nggih tiyang sepuh, maksudnya wong tua tapi ora mahram.
niki kantun jenengan ulama-ulama ingkang ihtiyat niku nggih tetep menghindari najan sepuh. Keranten diharamkannya bersalaman bersentuhan kulit niku karena ada madinatus syahwat. Disangka wong lanang nek gegebokan enom donom niku ana syahwat. Tapi enten tiyange masuk karo wong tuwa bareng cek syahwat ya ana. Lah ihtiyat ngoten niku tetep nek saged ampun terus napa bersalaman. Terus ingkang salah malih nggih punika mengadakan hiburan-hiburan atas nama hari raya, baik dengan konser ataupun sesuatu yang nyebabno diluapkannya nafsu. Mbah konser apa wae atas nama hari raya, menyambut hari raya didatangi wah katok isak mene Pak, Masya Allah. Apa? Pantura. Pantura kono, Pak. Nggih. Apa pantai utara niku to nggih? Nggih. Lah nggih. Lah ngoten niku menyambutnya baik. Menyambut hari raya baik. Tapi sama dengan mencuci dengan air kencing. Mencucinya baik. Tapi kalau dicuci dengan air kencing, maka akan semakin kotor najis. Menyambutnya baik, napa-napane baik, tapi nek mungkarot niku mboten angsal. Mboten setunggalipun hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inni lam anha 'anil buka walakinni nahaitu an sautaini ahmaqaini fajiraini. Sungguh aku tidak melarang untuk menangis. Ketika ada suami meninggal nangis angsal-angsal, sewajarnya. Ketika ada ujian musibah nangis angsal. Aku Rasulullah tidak pernah melarang menangis, tetapi aku melarang dari dua suara yang fajirain, yang maksiat keduanya. Napa niku? Sautin inda nikmati lahwin, sautin inda nikmatin, sautu inda nikmatin lahwun walaibun wa mazamirus syaiton. Suara ketika mendapatkan nikmat ada lahwun, ada laib, ada musik-musik, suara-suara syaiton. Wa sautun inda musibatin latmu wujuhin wa syaqlu juyubin wa zinatu syaitonin. Dan suara ketika mendapatkan musibah napui wajah, nyuai klambi, dan rintihan-rintihan setan. Jadi ana loro swara sing dibenci karo Kanjeng Nabi. Inggih punika nalikane oleh nikmat seneng-seneng nganggo alat-alat musik, nganggo mazamiru syaiton. Sing nomor loro nalikane kena musibah napui wajah, nyuwai klambi karo ngerintih-ngerintih sambat-sambat kaya sambate setan. Lah dua suara niki ingkang dipun larang. Berarti hari raya monggo kula njenengan sedaya sambut dengan apa? Banyak amal soleh. Nek tengen kula sedekah padha ijol duwe anyar teng mriki usum napa mboten? Sampean anake wong sugih utawa sampean wong sugih dolan ning gone dulur kanca sing wong ora duwe, anake sampean disangoni ngoten niku dilarang napa angsal? Angsal, Pak. Untuk menunjukkan nek awake duwe bateh. Tapi aja ajari njaluk. Le apa? Kok dolan ngene Pak Yai Mat Ghazali iki lho Le. Nek nyangoni akeh dhewe. Dibesiki kok aja lali. Bapak ditraktir. Lah ngoten niku. Aja latih anak kita untuk menjadi pengemis. Aja latih. Jangan jadikan itu mental pengemis. Tapi umpama bateh niki nyereng nyangoni, aja ditolak. Soalnya aku yo tau cilik, aku yo tau ngrasakno. Aku nek dijak dolan bapak rono ke disangoni tak iling-iling ke batehku ngono. Tak kira sing nyangoni kuwi apa? Bateh. Sedekah diniati sedekah. Terus mboten angsal ghibah. Niki sing akeh biasane ngelumpuk terus mek apa? Sepurane ya kosong-kosong. Ya le. Krungu tora. Wes iki wis mulai. Pokok nek wis dikawiti le krungu tora wis bahaya. Niki ada 11 larangan dan kesunahan di dalam Hari Raya Idul Fitri. Mungkin ada 1-2 pertanyaan tentang Hari Raya niki.
Monggo dipun tanyakan saderenge kula lajengaken beberapa riwayat hadis menerangkan tentang Kanjeng Nabi nyenenge anak yatim di waktu hari raya. Monggo. Mboten enten. Niki kula waosaken singkat mawon. Hukiyaan Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu kharaja li salatil Aidi wasibyanu yal'abuna wa fihim sabiyyun jalisun fi muqabalatihim wa alaihi thiyabun bidillatun wa huwa yabki. Rasulullah berangkat menuju salat Id. Kita bisa tahu padha karo zaman biyen ngantos zaman sakniki ketika salat Id bocah cilik-cilik dolanan, do seneng-seneng, tapi enten lare alit setunggal di sisi mereka niku nangis, meneng klambene amoh elek piyambake nangis. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu ayyuhas sabiyyu malaka tubki malaka tabki fala tal'abu ma'ahum. Kanjeng Nabi tanglet, nak, sampean kok nangis niki enten napa? Kanca-kancane nika dolanan nang dolanan rono kok nangis. Falam ya'rifu as-sabiyyu, bocah cilik niki mboten pirsa, mboten ngertos nek niku adalah Kanjeng Nabi. Faqala lahu ayyuhar rajul mata abi baina yaday Rasulillah fi ghazwati kadza wa tazawwajat ummi wa akalat amwali wa akhrajani zawjuha min baiti wa laysa li ta'amun wala syarabun wala thiyabun wala baitun. Nak, sampean kok nangis enten napa? Ki lho bocah-bocah udah dolanan, sampean ndang melu dolanan. Bocah cilik niki mboten ngertos nek niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Bocah cilik niki jawab, "Pak, kula niku nangis, bapak kula niku kapundhut mbelani Kanjeng Nabi. Bapak kula niku kapundhut perang nderek Kanjeng Nabi ing dalem peperangan. Lah, ibu kula nikah malih. Bondo kula ditelasne. Terus bojone ibu kula, bapak tiri niki ngusir kula saking griyane. Akhirnya kula niki mboten gadah dahar, mboten gadah unjukan, mboten gadah pakaian, mboten gadah kriya. Akhirnya, tapi nek teng Jawa gak patek usum ya. Nek wong wedok ditinggal mati bojone ngoten niku nikahe biasane suwe apa cepet? Suwe wong wedok. Nek wong lanang ditinggal mati bojone nikahe dijawab-jawab dhewe lho piye jajalan. Ora dikai pendapat babar bisa. Niki ana wong wedok nyiak-nyiakno anak yatime. Piyambake nikah malih, terus bandane ditelasne. Falamma nadhar tu al yauma ila sibyan zawil abai akhadatni musibatu abi falidzalika abki. Kula niki nek dinten riyaya ngeten niki ningali lare-lare digandengi bapake. Ngoten niku terus kula iling bapak kula sing sampun kapundhut niku lho sing nyebabne kula nangis. Ngoten. Fa akhadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi faqala lahu ya sabi hal tardon an akuna aban wa Aisyata umman wa Aliyan amman wal Hasan wal Husain akhwaini wa Fatimah ukhtan laka. Fa arafa as-sabiyu annahu Rasulullah faqala limala ardo ya Rasulullah. Akhirnya Kanjeng Nabi langsung ngerangkul lare alit niki, cah yatim niki dicekel tangane. "Cung, kowe ridho apa ora? Umpama aku dadi bapakmu, Sayyidah Aisyah dadi ibumu, Hasan Husain dadi dulurmu, kemudian Sayyidah Fatimah dadi dulurmu. Kowe gelem apa ora?" Akhirnya bocah cilik niki ngertos nek niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, napa ingkang boten nyebabaken kula ridho? Kula ridho ya Rasulullah." Akhirnya lare niki dipek anak karo Kanjeng Nabi. Fahamalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila manzilihi wa albasahu ahsana thiyab wa ashba'ahu wa zayyanahu wa tayyabahu fa kharaja sabiyu dhahikan mustabshiran. Akhirnya karo Kanjeng Nabi dibeto mantuk malih, diparingi sandangan enggal, dikengen dahar, dimulyakne, dikei perhiasan cara Masya Allah. Lare niki seneng. Akhirnya piyambake niki langsung medal, guyu-guyu, asale nangis terus guyu-guyu nderek dolanan bocah cilik-cilik. Falamma ra'ahu asibyanu qalu lahu kunta qabla hadzal an tabki. Fama tilka sirtal ana masruran. Ditakoki karo kanca-kancane, "Leh, kowe mau kok nangis-nangis?
Saiki kok guyu-guyu ki ana apa? Mau kok nangis-nangis saiki guyu faqala. Kuntu ja'ian fasyabatu. Aku ki asale lesu saiki wareg. Wa kuntu arian falabistu. Aku mau udo saiki wis nganggo sandangan. Wa kuntu yatiman fakana Rasulullah abi wa Aisyatu ummi wal Hasan wal Husaini akhwai wa Aliun ammi wa Fatimah ukhti. Afala afrahu. Sedangkan aku saiki dek wingi aku yatim, dek mau aku yatim, saiki aku duwe bapak Rasulullah, Aisyah dadi ibuku, Hasan Husain dadi dulur loroku, Ali karo Fatimah dadi Ali dadi pamanku, Fatimah dadi dulur wadonku. Apa aku ora bangga? Apa aku ora seneng? Aku seneng. Koncone fakola asibyan, ya laita aba ana qatalu fi sabilillah fitil kal ghazwah. Cah cilik-cilik do muni, penak yo kowe duwe bapak Kanjeng Nabi. Ngene iki bapakku ndang mati ngono yo penak ngono. Jenenge bocah cilik padha karo bocah yatim dikai hadiah anake sampean nang ngisor, yo penak dikai hadiah ngono. Nek bapakku mati dikai hadiah. Akhire, Masya Allah. Falamma tufiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja ashabi wa huwa yahtu at-turab ala ra'sih. Fastaghatha wa qala al-an sirtu ghariban wa yatiman. Fadhamatu Abu Bakar As-Siddiq ila nafsihi radhiyallahu taala anhu. Sabatanipun Kanjeng Nabi kapundhut, keranten Kanjeng Nabi niki pangapunten. Kanjeng Nabi menangi Idul Fitri niku hanya 9 tahun, tak baleni, hanya 9 tahun. Jadi puasa Ramadan itu disyariatkan itu setelah Kanjeng Nabi hijrah tahun kedua. Jadi tahun kedua niki berarti Kanjeng Nabi puasa Ramadan niku 9 tahun. Wakila nek cara teng riwayat niku tahun kedua Hijriah baru puasa Ramadan diwajibkan. Asale mboten yang 13 tahun teng Mekah niku mboten. Berarti di periode Madaniyah, di periode Madani niki kula jenengan sedaya zaman sahabat riyen nembe diwajib naik poso. Akhirnya bareng Kanjeng Nabi kapundhut bocah cilik niki nangis karo nyekeli ngur-nguri anu susah hatine ditangleti Kanjeng Nabi kapundhut. Akhirnya bocah yatim niki dirumat kali Abu Bakar As-Siddiq. Mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Al-Fatihah.